iki ndok uwuan sik mangan. Iki yuk paija isi ndeplok bumbu arek nyayur ceker. Iki Kang Tukino. Tuh, Kang Tukino sik sik masak. Nah, goreng. Balado biar bu nyambel liwak. Kae ndok uwuan sik maem. Luwen. Melas tenan terus rambutnya ngeriwel sampai rakopen manganane mie kriting rambutnya lalape jagang bayi oke.